Oke Bolo, kondisi air BKO sing jelas etan desa Bolo ya, etan desa kuwi banyu wis mundak ra keruan, kuwati sepol akeh mundake. Nah kono kae sing biasa aku mancing kae sing oleh nila siji kae. Nah iki banyu wis mundak Bolo. Saiki nang anu ya. Gesek weh. Oh. Iki banyune sakmono. Iki sing iring lor iki sakmono kuwi wisan. Terus sing kulon sing biasa iki mundake 2 meter lebih. Halo. Mundake wis 2 meter lebih. Lho, delon. Iki wis saya tak kayak kamera depan banyune sakmono kuwi. Jadi kowe nek mancing nang kene iki kesulitan masalah badhe iki arahe kolor ngidul. Sebenarnya kok kidul Bolo nek aku mau jane meh teko kono kae. Tapi tak pikir-pikir gebale sak poleng kok nek udan aku baline piye lak ngono. Lah kae jane piti teko kono kae. Dan nek sing kidul rung tak sepil. Lah sing kene iki bawa banyune. Nah, kene iki Bolo. Nek saumpane ora badhe no jane ya jos banget iki. Nek ora badhe. Nah, ketemu sepuhe iki. Piye? Wis oleh urung? Alet-alet apa? Alet-alet cilik. Apa? Nila. Nila. Nggo lumut kok lumut tok. Ribut. Alhamdulillah sehat. Dari Dewi Anto Kenjelmen. Kayak mawon. Aku arep endi yo? Lah niku Aku arep mangkat esuk tapi anu. Oh, ya mangan kok jeblek kok. Mangan kok. Ya, tolong ri. Rong ri. mau cepet melet, ganti lumut. Karet apa ra gelem, Mek? Lah aku nang kene kok sing dia nang kono kuwi kok. Babon kan nang kene ki kok iki lho kene. Nang iki pojokane. Heeh. Itu siji. Malah pelet. Nang iki pelet malah. Lah aku jane pengen kono kae lho. Ki metune ngendi kae? Pundi? Iki kata Pak. Kuwi kok nggon branjang kok? Duduk niku, branjang. Kok tak like engko. Oke. Kok tak nek diupload tak komen. Wah, jane kene iki jos banget jane iki. Cuma iki juru banget kene iki. Jurune pol. Sing rangwate ombake iki Bolo. Masalah badhe iki kolor, nek misale badhe kidul kene iki wis sahdu banget. Iki badhe kolor ijeke tok wis termasuk jos no. Loh. Nek kowe manggone ning kono kae jane penak, ning aku jane pengen kono kae Bolo. Ning iki nyoba sik nang endi ngono kok. Mantap. Sampeyan ngendi, Mas? Wong bolani, Pak. Lah kok dhewean ku ta? Wong anu dhewe, dhewe ngene iki kok. Berarti karo aku adoh sampeyan ya. Kenapa sih, Pak?
Ya mbok lali ning rak ngandong. Lalar iki. Heeh. Aku jener mangkat esuk tapi ya malah hujan ngono kae kok. Nek iki cepat udik. Iki aku sing penting nge-vlog sik. Oh. Masalah nyepot kok kare sing penting kirim video. Enggak. Wah, nek nang kene ra dadi bola. Iki kudu golek spot sing kira-kira ora badhe. Padahal iki meh jam 2 urung entuk spot bola. Urung entuk spot sing jos arep mancing nang dino aku yo urung genah. Sing jelas sih masalah info spot kan genah. Jane masih mbelari kamu mangan jane anu iwake nila cuma yo 2 ri 3 ri padha ae sejane. Oke saiki golek spot sik kula matuke nang kidul desa yo sing kira-kira itan desa tapi sing kono kae kula. Lah kono ki nek kidul kono kuwi jane rada anti badhe kuwi. Rada anti badhe kidul kono kuwi. Enak jane. Piye? Apa nyebaran apa piye? Lah pite kuwi masalahe metune ngendi? Nyoba kono kaya bola ya. Wes, golek nggon sik. Untuk mengatasi badai saat ini bolo isone mung sing iring kidul. Nek kolor badai kolor ki gede banget kesulitan masalah kambangan mancing juga neng kono kesulitan bolo. Isone kuwi tetep neng kidul sing iring kidul sing pokoknya intinya ki menghindari badai lah, intinya menghindari badai neng kene ki. Lah pite iso disalahke kene ki. Nek kowe nontonnya ngikuti videoku ngerti, pokoknya ya pokoknya ngikuti wae videoku, gua ngerti dalane. Lagi sing kidul kene iki nek kamu kan sing lor badhe kamu, lagi sing kidul iki antenge pol. Lho masalah saat iki kuwi angin ki kolor bolo, angin kolor. Lho nek nang kene iki kuwi kowe arep mancing model piye? Arep model tingkring iso nek tingkring kono kidul kae nggon tadi branjang kae kan rada jero kae. Nek nyobok kene iki iso iki ya Mas iki nyobok loro kuwi, wong loro kuwi nyobok kuwi. Wis madeng Mas. Cilik-cilik. Alah sing penting haup. Wong masak kok ngene kok arep golek gedhe. Loh, ketoke ya kene iki sapa lho? Lho kono kae, iki wong loro ku nyobok kuwi. Kuwi ya madang ya cilik-cilik cuma madang. Lah pite ternyata iso teko kene bolo iki. Tapi aku ora ngerti jalure kono aku mlipire kono. Nek mlipire kok kulon kene mu iso metu kene kita dalan kuwi, dalan kuwi. Ning aku mau metu kono kae. Pite nang kono kuwi. Lah nek kene iki nyobok penak banget kene iki. Nek kowe ledingan golek sing nggon tingkring kuwi nggon padas-padasan. Biasane nek misale tingkring iki goleke nggon padas-padasan. Iki kono ya iso kuwi, cuma kuwi liwate ngendi aku ora mudeng iki. Jane metu kono kuwi iso. Engko ningkring nang kono kuwi iso. Ning ora perlu dadak pilih-pilih. Saiki iki ya apik iki ya jero iki. Lah kene iki ya jero. Nek kowe golek perembesane tomblo ora iso, banyu kok ngene perembesan angel.
Iki tombro ki urung mulai madang. Sebenarnya nek mulai madang ki nek pas terangan bolos. Loh, mekene iki ya apik. Lha iki wong mancing malah walesane ditinggali piye to kuwi? Wih, delon kuwi, walesane sapa kuwi? Malah ditinggal piye karepe? Nah, iki kene iki ya justice iki tinggu-tingring iki. Tapi cetek bola kene iki. Banyune ya bening. Wah, hormat nang kene iki jos iki. Penuk. Ya masalah mangan ora ngerti. Ning ya pinuk nek nang kene. Nang kono kae ya pinuk. Kene nggone pinuk kabeh iki. Karo leren nyoba mancing nang kene piye? Setuju ya? Oke. Karo leren bola nang kene sik. Wis ngono ya bola ya. Posisine kene iki. Sing jelas kuwi aku ya enek 2 jam nang kene tapi ora tombrone ora mangan. Biasane nek akeh putihane biasane iki tombrone kan mangan. Iki ora mangan babar blas. Sing jelas ya wong aku tau mancing nang kene dadi mbuh enek tombrone mbuh ora kan aku ora ngerti. Nek pelem binaturi sak ngertiku tombro ku ya kono kae sing tak arani sepot tombro sing kidul desa kae. Kuwi memang kono kuwi tombrone sering kena bola. Aku dhewe sering etuk gede-gede ning kono. Tapi nek nang kene kan tak coba. Ya, tapi kan sing penting kan aku wis nginfo to. Aku wis nyoba sekitar 2 jam. Isine putihan. Ya, padahal putihan kuwi biasane nek tombro-tombro ki amore putihan kuwi ning pada kenyataane ya ora ana. Ora madang tombrone mbuh ora wayake. Mergane sore bolo wis asar. Aku ya arep bali. Arep bali tak sepil keseknya. Iki lho. Iki kang ngene-ngene iki ya ta. Isine putihan tok. Serinjinge ra sepiro malah isine putihan tok iki. Umpama iki 3 nyarian ngono ya setok akeh iki 2 nyari lho. 2 nyarian iki, 2 nyari putihan. Putihan 2 nyari. Tapi ya tetep go bali wis kasep dipancing kok mesake wong iwake nek wis kasep mlebu ning pancing nang kuwi kudune digo bali. Besok nek mancing nah diparingi rezeki neh karo Gusti Allah. Ngono ta? Oke, bolo. Wis ngono wae. Pokoknya seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga yang menonton video ini diberikan kesehatan, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke, sampai jumpa kembali dengan saya besok pagi. Pokoknya saya setiap hari akan memberikan info-info spot. Tapi nek neng kene nek golek nilai ya kudu lumut bolos. Hujan malah ya toh, hujan wis ngono wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.